Dadane telas. Karena niki nggak tambah pinten asing pinten. Kilo. Mboten gangsal 12.000. Jalke Mbak Tini ngono Pak. 15.000 pinten? 4 on. Oh nggih, mboten apa-apa. Angsale mawon. Potong-potong ya. Di filet mawon, Bu. Di sini. Nggih. Monggo Bu. Matur nuwun nggih Bu, nggih sami-sami. Pintenan to Bu Jipang? 3.000. Pesen 6 nggih Bu. 6 kabeh nggih. Niki ne setunggal. Kaleso. Soalnya pintenan Bu? 2.000. Niki mawon. Nah niki mboten sak di plastik lah Bu. Nggih. Nggih, monggo. Matur nuwun nggih Bu. Kula pendet nggih Bu. Patut. Nggih, sami-sami. Ibu kula badhe tumbas telore 1/4 kalih minyake setunggal. Nggih. Minyake sing hemat nggih Bu. 12 nggih. Nggih. Ndak ya Mbak. Nggih mboten napa-napa. Sama 12. Nggih. Jadinya Pinten? 18. Nggih, monggo. Sembeli 82 ya Mbak ya. Nggih. Matur nuwun nggih. Masih enggak? Mboten. Mboten sangaten mawon. Nggih. Udah mau pulang ini. Saya. Ibu kula sampun. Monggo. Matur nuwun Bu.